Warung Mbak Siti buka lah ya. Nyerap apa lagi gue? Mbak, ada tamu nih. Pira? Arep nanti sampe nih. Aku nek warung piye? Walah, Mbak aku ngomong gimana penting. Aduh, penting apa piye? Iki lho Mbak, pasir tolong disungi sih. Lah ngapa ta? Nyepet-nyepeti moto, ngerti ra? Yo. Enggak duwe nggon lho, Ra. Akhirnya nih gue ngapain tuku-tuku pasir? Tuh di tetemnya tangga nih. Jaremu wingi oleh. Ikan arep lebaran iki, tolonglah disungi. Wis tak nang warung sik yo. Alah, kesuwen, tak tanduri esuk. Tanduri terong karo lah, Mbak. Atau kalau mak uruk tletong. Ora Nang beda. sik lho. Kesuwen, sak sore tak disungi. Ya ya, Ra. Akhirnya ada pekarang, ada tete-tete barang. Kayak nang balik ora kayak wis. Uang kok met-met ora sabar. Engko ya tak usungi. Nak, Kok cepet meneng warung gue ini? kasih dona warung. Kalau mau naruh pasirnya kan ngusung nih. Loh. Wis usungi wae lah. Lah kok ngusungi piye lah wong jare ora titip ning kono kok. Ora oleh jare par bodo. Wah, Ditanduri sayuran. Wis lah usungi wae lah. Golek perkara kok mangan gendang. Malah dadi cangkem kok. nah kok ya nemen-nemen toh. Wis ndang wis gendang. Kesuwen kok. Lah jare pas kayak oleh. Piye lho naruh iki? Wis toh ngalah wae iki gendang. Dusung iki kan kayak aku ngopo celuk-celuk. Ndang. Kayak angkongnya nang ngarep lho. Tak mbok dinarti. Wah, kebangetan mentok iki roh. Wingi jarene oleh. Saiki kok ngendang-endangne. Ora ngelingi nek ning omah njaluk apa, jilih apa, tak kei. Ayo ngono, Pak Dor, disungi pasire. Arep lebaran barang kok, nyepet-nyepeti moto wae. Iya ya roh, lah wingi jaremu oleh lho roh. Ya kan arep lebaran iki ger padang nggone. Ya wis ya. Nang, dirampungke dina iki, tak tanduri nganu iki terong esuk karo lombok. Iya ya roh. Dirampungke persi lho ya. Ya. Roh wong ora sesuai karo omongane lho iki. Padar, lah ngapa Apa? kok diusungi pasire? Ya lho arep tak titip ning ngene Bu Arsih. Lah kok didelengane Bu Arse? Lah ngene munarah ngapa? Ora oleh karo munaroh nit. Diseneni. Walah. Lah kowe pas kae ngongkone jare ya ora apa-apa giliran ngono kondang-dang mindah jare apeh arep lebaran nek ngomong. Kok nemen-nemen to munarah ki? Lah ya wis ben ini tuh nyatok aku ya ora ndek pekarangan kok. Aku dhewe yang ngrumangsani lah. Dek kok ora